Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pepanggihan malih kalian Bu Yani ing ulangan basa Jawi. Ing minggu iki awake dhewe bakal sinau bab cerita pengalaman. Sadurunge pasinaon luwih becik diwiwiti kanthi maos waosan basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Kompetensi dasar untuk materi ini yaitu memahami tujuan dan fungsi menceritakan pengalaman. Nah, bab kang disinau ing materi iki yaiku nomor 1 tegese cerita pengalaman, nomor 2 wernane cerita pengalaman, nomor 3 gunane cerita pengalaman, lan nomor 4 cara nulis cerita pengalaman. Jadi bab yang akan kita pelajari di materi ini adalah yang pertama, pengertian cerita pengalaman. Nomor 2, jenis cerita pengalaman. Nomor 3, fungsi cerita pengalaman. Dan nomor 4 adalah cara menulis cerita pengalaman. Saiki tegese cerita pengalaman. Cerita pengalaman yaiku cerita kang diceritakake marang wong liya. Bisa pengalaman pribadine dhewe, uga bisa pengalaman kang diduweni wong liya. Jadi pengertian dari cerita pengalaman ini adalah cerita yang diceritakan kepada orang lain. Bisa pengalaman sendiri maupun pengalaman yang dimiliki oleh orang lain. Jadi sebenarnya kalian itu setiap hari sebenarnya sudah melakukan yang namanya cerita pengalaman ketika kita bercerita kepada teman, kepada orang tua, atau kepada saudara siapapun saja tentang apa yang baru saja kita alami. Itu kita sebenarnya sudah menceritakan pengalaman, hanya tidak kita tulis seperti itu. Nah, warnanya cerita pengalaman atau jenis cerita pengalaman kang nomor 1 pengalaman kang nyenangake atau pengalaman yang menyenangkan. Tuladane yaiku nalika wisata, nalika menang lomba, nalika prai sekolah, lan liyane. Nomor 2, pengalaman sedih utawa kuciwa tuladane nalika keseripan utawa nalika kelangan barang utawa nalika duweni gegayuhan kang ora kelakon. Lan nomor 3, pengalaman kang guyokake, kuwi pengalaman kang lucu. Saiki gunane cerita pengalaman. Kang nomor 1, fungsi dari cerita pengalaman yaiku minangka sarana ngudar weweting pikir. Jadi bisa sebagai sarana untuk menyampaikan apa yang ada dalam pikiran kita. Jadi ketika kita mempunyai pengalaman yang sedih kepada orang lain, ketika kita menceritakan pada orang lain, itu bisa menjadi hiburan buat kita. Jadi kang nomor 1 fungsine kuwi bisa kanggo kang cerita. Ya. Jadi menawa duwe lelakon kang ngebot-boti pikiran atau punya kejadian, pengalaman yang memberatkan pikiran, itu lebih baik segera diceritakan kepada orang yang kita anggap dekat. Misalnya diceritakan kepada orang tua, kepada kakak, kepada simbah, supaya kita bisa menemukan penyelesaiannya atau minimal bisa membuat kita merasa lebih lega, dan dengan begitu kita bisa mengurangi rasa sedih kita. Apalagi setelah itu biasanya kalau kita cerita kepada orang tua, itu kita akan diberi pitutur atau diberi nasihat kang ngeyem-yemi atau yang membuat kita merasa lebih tenang. Kang nomor 2 kuwi bisa nambahi kawruh. Nah, kuwi gunane kanggo kang maca. Nalika maca cerita pengalaman, itu kita bisa mengambil pelajaran dari cerita yang kita dengar. Tentu saja itu contoh-contoh yang baik, dan untuk yang buruk maka lebih baik kita hindari. Yang nomor 3, minangka piwulang utawa guru kang becik. Jadi itu seperti yang hampir sama dengan yang nomor 2 tadi ya. Yang nomor 2 tadi kan bisa menjadi sebagai ajaran. Nomor 3 itu juga bisa kita ambil piwulang, misalnya piwulang budi pekerti atau nilai-nilai yang baik dari cerita pengalaman itu. Yang nomor 4 minangka panglipur atau sebagai hiburan. Nah, ini biasanya lebih kepada cerita yang
pengalaman yang lucu, tetapi bisa sebagai hiburan. Saiki cara nulis cerita pengalaman. Cara menulis cerita pengalaman ya, yang pertama itu nemtokake tema utawa topik kang diceritakake. Jadi tentukan tema atau topik yang kita ceritakan. Setelah itu kita menentukan pokok-pokok yang cerita atau pokok-pokok cerita. Nah, pokok-pokok cerita itu nomor 3 kita kembangkan lagi menjadi ukara atau ukara itu adalah kalimat. Nah, setelah menjadi kalimat, maka kalimat itu akan kita mekarake atau kita kembangkan lagi menjadi sebuah paragraf. Dan yang harus ada bab kang kudu ono ing cerita pengalaman atau hal yang harus ada dalam sebuah cerita itu yang pertama adalah paraga. Paraga kuwi tokoh kuwi sapa kang ono ing cerita kuwi. Nomor 2 watake paraga. Watak paraga kuwi uga diceritakake. Nomor 3 papan kadadian itu tempat kejadiannya. Yang nomor 4 waktu kadadian atau waktu kejadiannya. Saiki ana tulodo ya, iki ana tulodo cerita pengalaman nalika wisata ing Gua Cemara. Iki kalebu pengalaman kang nyenengake ya. Wekdal prei unggah-unggahan kelas sampun dumugi. Nah, kula sak keluarga badhe plesir dhateng Gua Cemara. Jam 6 enjang kula sak keluarga sampun toto-toto. Ibu ndulang adik kanthi sabar. Sak sampunipun sedaya siap, kula sak keluarga lajeng bidal tumuju papan plesiran ing Kutha Bantul. Mboten ngantos jam-jaman, lampah kula sak keluarga sampun dumugi pesisir Gua Cemara. Wiwit napakake sikil, ati kula raos remen sanget. Ing mrika ketingal wit-wit cemara ingkang ngrembuyung jejer tarik-tarik kathah sanget saengga papanipun edhum lan hawanipun seger. Jumeguring ombak ing wekdal enjing uga keprungu seru sanget. Mboten kraos wekdalipun sampun siang. Bapak kalian ibu nimbali kula kekalih pun ajak wangsul. Kula sak keluarga lajeng wangsul milaraken pesisir Gua Cemara kanthi raos lega uga raos remen ya. Ceritane apa kuwi? Ceritane yaiku nalika piknik ing Gua Cemara. Jadi ketika berwisata di Gua Cemara, itu kapan waktunya? Nalika prei unggah-unggahan kelas ya. Jadi ketika libur kenaikan kelas. Perginya dengan siapa? Paragone ibu, bapak, lan adik. Nah, watake piye kang diceritakake ing kono yaiku watake ibu ya. Ibu ndulang adik kanthi sabar, berarti watake ibu yaiku sabar. Papane ngendi? Papane ing Gua Cemara. Banjur fungsi teks cerita pengalaman kuwi mau yaiku minangka piwulang. Piwulangipun yaiku tansah nunjukaken rasa syukur dumateng Gusti Allah. Nah, dugi mriki sampun paham nggih bab cerita pengalaman. Yen durung paham coba dibaleni malih nganti paham, utawa yen durung paham malih bisa menghubungi Bu Yeni. Ketika belum paham bisa menghubungi Bu Yeni, bisa tulis di komentar atau bisa melalui WhatsApp ya, menghubungi Bu Yeni secara langsung. Baik, kita akhiri ya nak ya untuk materi hari ini dengan membaca Alhamdulillahirobbilalamin. Sampai ketemu lagi di ulangan yang akan datang. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.